Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa bos? Bos. Lontong. Dandani lontong, main dandan lontong, bos. Kilo dandan lontong kilo. Nah, jadi hari ini ceritanya aku tadi bergropyok dan iki bos, aku kan sebelumnya pesen banner iki, arek iki. Apa nek ngarane? Apa ya nek ngarane? Menepati janji, ya bukan janji sih. Ya pokoknya menepati sama aku kae pas live kae. Kok badal tak cetakno banner ngono lha iki. Aku arep jipuk banner ning gone wonge engko arep rencana wajang ning ndi ya Mak banner e. Bener ki apa to? Banner ini gambar gede. Banner. Kayak karpet ke lho. Enek gambare kae. Kan pas live sepil foto tak sepil foto. Terus dicetakno banner Duk, tak cetakno banner tenan aku mending ngono, tapi ukurannya cilik bos. Ukurannya cilik mbok 1x2 nek gak salah ukurannya. Nah, iki aku mau lagi mulai lagi rencanaku mah tak jipuk ning gone kancaku, kok mesan tak pasang, tapi gak ngerti kok pasang ning ndi ya. Sing menak. Engko apa dipaku ning kene, tak paku ning kok kene. Tak paku ning kene bos ya. Nah, iki ae, engko tak paku ning kok kene kan sak meter ini, 2 meter ngono. Ora wong bener rek. Ono bos ceritanya dan mau alhamdulillah gropyok. Tadi konten PI alhamdulillah iki poine kan kaleng-kaleng bos. Biasane mau pira-pira no. Iki mau poin 9 karena lokasinya baru, lokasinya waduh ya. Lokasinya adoh teko kene bos, lokasinya. Lagi tidak banyak bicara, tidak banyak kata, mari kita gas menuju ke rumah dia. Mana iki Pak Dandani lawang, mergo lawange ukurane ora padha. Kurang munggah pirang senti, Pak? 5 cm, teman-teman lah. Sing iki 2 meter pira ukurane? 2 meter 10, sing kae mau 2 meter. Pas. Pas 2 meter pas. Sing kae. Kusene. Padha mung pintune. Oh, pintune 2 meter dikirim 2 meter 10 timbang ngetok kayu bos, ngetok pintu. Karo bapak terus diudari kuwi. Apa jenenge? Pintu Mending ngetok hebel timbang ngetok pintu. Eman-eman lho pintu diketok bujuh 5 cm. Yah, men langsung kan elek. Wong iki dhuwurna usane. Ono bos wis pas karo njipuk. Ada jipuk. Apa banere Mbak Del? Tuh iku kok. Dan iki mau komal-komal mau. Yo, komal-komal mau enek sing tanya. Ditodok jere mbok jipuk, jere bener ndi oke banane malam ya. Soale iki aku mau sik semen karo cacah gropyok, Le, aku ngono. Oke, siap Dik Duk. Siap, Bos. Dan iki aku pas OTW iki ketok dan bumbok. Awan ndung angin. Tempo Jogja. Di golek apa? Golek manuk ki lho, anake doyok kok iso ya. Alah, assalamualaikum. Dulu kaya tarik lem. Ya main dia lali aku bilang.
Good. Oh ini disugen. Adus beneran di iki to? Iya nih. Oh kayak iki ya. Iki lho, Bos. Iki. Ya. Lah kok bundas kabeh to, geng? Kok iso bundas kabeh lho. Dan berjungkal. Oh, alah. Gambarnya apa tuh? Iki gambare mbuh apa iki gak roh aku. Berarti tak kon gaekno. Nyetak banner. Nyetak banner. Gak aki karo wong-wong aku kon nyetak banner. Apa tulisannya? Mbuh tulisannya apa? Gak roh. Ini kok ini ora apa? Alah aja nek omah engko. Iya. Iki kejutan bos. Ngawur. Tapi wis aman ya, geng? Aman. Kira kucing pengen ben mulai. Alalah nggon kuwi gak tau ngingu kucing omahku ki. Oh. Angger ngingu kuwi tau ngingu tapi di obat wong. Oh, uangnya obatan genti. Wah. Ngawur. Oke Mas Bak, masih ya. Geng, masih ya. Oke. Niki bos. Lah cek repot Iki bener e. Wis dah. Apa? Piro songo? Mau karo sasah. Isu awet alah kok isu awan malah anak jam 11 kaya. Setengah hari terus teko jam 4 terus lah songo. Nang mriko saradan. Nggih. Oke Mas Bag ya, masih ya. Nah, ini bos. Wis tak ambil bener e. Nanti tunggu ae. Bos, sik aku tak iki. Nek akan sik. Kok ana rokok pae. Pae gak dirokok ya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu iso sarek lep. Nah, iki teman-teman. Iki perjalanan pulang. Lampune do apa ning tak antene kok gak main wae hujan nang pasar gak ketok sale cepet ya akeh men ayo naik oke baik bener apa apa yang kok cetek ya kok nek ajae gak duit wong kayane. Ya bos, rokok bos, 5 bungkus bos. Apa rokoknya? Rokoknya. Main dan kelamben loh. Ngono loh. Nah ini bannernya Mbak Del. Gambarnya Mbak Del sih tak ngeteng kamera ya. Nah, ini bos, jadi ini menempati apa ya janji mbok apa gak ero. Wis tak sibuk mau ngene midong. Ngene midong ngene bagus ngene anu ki lho. Sapa ki sing Alah gurine omahe Pak Sayet iki lho. Sebagol es lho. Ngene Pak Mino. Bakul es nek ndi gawe bos, ndi gawe bakul es Pak. Bagian nyetor-nyetori saiki cek Mas. Cek kok yo karek sing edok to lanang ke pohon. Lanang. Nah iki lho gambar. Truk. Oh weh. Satu, balik men. Lah kuwi kan dikirim ngono. Ora, iki aku gawe. 2 meter duwo kok. Lah iya ta 2 meter ora duwo. Juk, lan kok pasang ndi? 1 2 3 lagi bos gambare. Bunder seser kok endok puyuh ki lho. Iki ta wange. Lagi apa ta bunder seser iki. Iya enggak besar. Iso. 2 meter ki. Oh, 2 meter ki dawa. Buat ternyata. Biasane 1,5 meter. Oh, 2 meter dawa wae, bos. Beko. Piye iki konsepnya?
Lampu terus Oh, piye? ngene. Kok ngene ya? Nah, Wes iki 1,5 meter wis iki. ngene iki. Ah, wah. Kira gua lawe, Bos. Kayak tembok dadi ngono. Nah, Nah, kurang aku dek, cepet. kurang dek kuwi. Wes ki ngene iki apik gede sih, Mak. Anu plaster lemah, oh gambare jane wong ning kene. Oh, ngene iki. Wes ini gede sih. Wes iki ngono ya. Cek wes. Iki pemasangan karo Mak. Sik to, gede sik to, Mak. Lha wis lho. Yo, gede sik, gede sik, gede sik. Kita tak pakai ya. Sama mak iki perang piye? Oke ngene iki. Wes, jae sama ngom. Macam ngiringi lho. Ini ya. Kurang dhuwur sing kan. Nih. Wis sama. Wes. Wis. Jae sing nah, iki lho. Nek kok ya anu biji yo anu. Oh, oh. Gak kena dipaku iki. Toro. Toro. Saiki apa enggak ini? Nek sik. Gak kena dipaku napa, Pak? Iki motone kok sisih sinting sik. Kakatan di Aduh, Hah? lah motone sisih ra ketok lho piye? Kedan rambut ae, nanti nongkok ane Pak. Kebas iki menepati janjiku kepada sampean-sampean penonton-penontonku, penonton-penonton semuanya di Purnorejo sing ayo-ayo sing ngene kurang medhun Mak Dik. Nah. Ayo sik. dadi ngono. Kurang ya sama kok duduan. Kurang ngene apa kurang Wis, ngene? kurang dhuwit Dik. Lah wis. Deal? Ya, Deal tenan? Tidak tek sing letan. Tan tidak tek. Ini. Wis. Deal? Ki miring kaya nek kurang ngene lho. Tak sangge, ya to? Kok kono lho kok aja. Sing sisih kok ben iso. ora solaat sing Iki tanten ki sing dhuwur ngono kepikir lah waduh kok. Oh iya, kurang medhun. Bas, Bas. Maaf ya. Ana nek mae ngomong derek dituk. Tak mene. Heeh. Wis, tingkat. mene. Deal? Nyawang. Wis. Wis Bos, lah iki Yang anu Wis. iso mripate sitok ra ketok. sak gak ketok mripate. Iki lho. Oh, wirunge mekrok kayak gua lawa iki lho, ngkronan iki lho. Nah, jadi untuk teman-teman wis ya. Sudah tak laksanakan Gambar gede kok. tugasku dan mencapaikan amanah. Iki termasuk amanah iki. Aku kowe amanah iki. Ngono wae. Tapi ayo ora, Mak? Ayo wae biasa Ya, ya. mat gak koyo mripate ra ketok. Lha iki foto iki nggih filter, Bos. Nah, asli ini ora iki to. Jiko foto sing mripate gak sindeng ya. Sing gak ketutupan maksudmu? Heeh. Enak, tapi terus pengen aku iki kok truk ben elek. Kok iso? Terus ben lucu kok. Aku malah Gawe nang pawon gak semangat to. asline sing tak gawe dudu iki malah sing elek sing juwabrut sing ngene nek kok iringan. Lambene. Tapi aku kok ngesakno wis tak geges sing ki wayu ki ngono. Ini Wah, Bos. iya iki tenang wong iki wong gede. Ngono. Raine jembar. Bathuk nonong ki. Kok Masa gak? bathuke litre ombo kaya Ombo ya. ini semeter mini kok. Wes, jadi ngono teman-teman. Terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah
Lah ayo persinteng lho. Like, comment, dan subscribe. Ancan iki digawe ngene kok mau iki rambute ngene nek foto asline yo ora ngene iki to, Bos. Lah gone menok pino apa iso anak iki. Iso nemen wong kae wong nggih blender sablon apa-apa Kalau iso. sing nyateti ngesareannya. Mantune ya. Kayak mantune. Oh, jadi apa teman-teman? Untuk hari ini terima kasih banyak sudah menonton, terima kasih banyak sudah like, comment, dan subscribe. Support terus YouTube Narjo biar semakin mumpul. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong meter yo umbul lho, sak meter selawe ya wis.